أمالا صالحا أمالا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا رب زدني علما نافعا ووفقني أمالا صالحا أمالا مقبولا. Kepada beliau Romo Kiai Haji Ahmad Muwafiq, waktu dan tempat kami hadirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di syuting wadang begini-begini. Rotok di aja di depno rai kula. Insyaallah. Nilak beten silau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah dalu niki kita panjenengan sedaya saged nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita panjenengan sedaya kedah langkung seksama anggenipun ngaos dados ngaji Isra Mi'raj niku ngaji ingkang niki sone aja ngakuke mumet lho. Ngaji Isra Mi'raj niku butuh ketenangan, butuh jembare ati. Mila kula suwun aja ngantuk. Aja ngantuk, aja ketip. Sing anteng. Sebab napa? Ngaji Isra Mi'raj niku ngaji sing paling angel. Ngaji sing paling angel kanggene para kiai niku ngaji Isra Mi'raj. Sebab Isra Mi'raj niku barang ingkang paling muskil teng agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Barang sing diceritakno niku angel. Ngaji mulutan niku nyeritaknone gampang. Soale mulutan niku nyeritake laire Kanjeng Nabi.
Nabi lahir bayine wonten. Ibuke nggih wonten. Saksine kathah dadi nyeritakno maulid niku gampil. Ngaos hijriyah niku nggih gampil. Sebab hijriyah niku barange ana. Nabi hijrah dikancani Sayyidina Abu Bakar. Disambut kali sahabat Ansor. Niku seksine kathah. Barange ana. Napa malih kok ngaji pitulasan mboten langkung gampil. Soale 17 Agustus niku proklamatore onten, teks proklamasine onten, termasuk lagu 17 Agustus niku nggih wonten. Tetapi nek Isra Mikraj niku barange ora ana sing roh. Peristiwane mboten enten sing weruh. Sing weruh nameng Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah. Dikancani malaikat Jibril, ya ora ana sing iso takok malaikat Jibril. Numpak buruk, ya mboten enten sing ngerti terminale buruk niku teng pundi. Mila engkang tenang, ya. Ngaji Isra Mikraj niku barange ora ana. Sehingga Isra Mikraj niku susah dipahami kalih akal engkang mboten resik, niku susah dipahami. Penjelasan Isra Mikraj niku nameng setunggal ayat. Ayat napa? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jadi keterangan ini pun amin niku. Subhanalladzi maha suci Allah. Asra kang wis nglakokaken sapa Gusti Allah bi abdihi kelawan kawulane Allah rupinipun Kanjeng Nabi Muhammad. Minal Masjidil Haram lailan wengi tur suwengi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Seko Masjidil Haram dateng Masjidil Aqsa. Alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Ingkang dipun barokai. Terus diunggahno ning langit supaya iso diduduhake kekuasaane Gusti Allah. Innahu stune Allah sami'un zat kang krungu basirun zat kang weruh. Lho iki nggih. Mula ayo sing tenang ya. Dalu niki ngaji sak ayat mawon. Aja rame-rame ya. Iki sampean tak jak ngaji, ngaji sak ayat mawon, ngaji tafsir. Ayat niki jelasaken Isra Mikraj. Tapi abot sangat dipahami kalih menungso. Sebab napa? Sing dipun critakaken lailan sewengi niku minal Masjidil Haram Makkah ilal Masjidil Aqsa Filistin. Zaman semonten minal Masjidil Haram Makkah ilal Masjidil Aqsa Filistin kok sewengi. Niku susah sangat dipahami kali menungso.
Sementara Masjidil Haram Makkah Aqsa Filistin niku nek numpak unta 3 wulan. Niku nek numpak unta 3 wulan. Nek numpak jaran, nggih, nek numpak jaran 1.5 wulan. Wonten sahabat ingkang jago numpak jaran naminipun Kok-kok. Sahabat Kok-kok niki jago numpak jaran. Saking jagone numpak jaran, nate dipun panah kalian tentara Romawi 250.000, mboten kena. Saking pintere numpak jaran. Ngisor mlumpat. Tiyang sakniki ngonten kaya Valentino Rossi. Saking pintere numpak jaran. Panah mboten kenging. Niku mawon butuh wekdal saulan langkung. Lho kok niki ana cerita minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa kok sewengi. Lah niku sak perkara dhewe iki. Engkang kaping kalih linuriyahu min ayatina. Niku maknane napa? Maknane mi'rajipun Kanjeng Nabi. Munggahlah langit, tambah angel maneh dipahami. Ono menungso kok munggah lah langit. Sementara zaman semonten kewan sing paling dhuwur niku namine manuk. Manuk niku mawon isih ketok. Cara wong Jawa sing paling dhuwur niku Gatotkaca. Dulu kok iso ana cerita munggah langit. Mula Isra Mi'raj niku susah dipahami. Niki kejadianipun susah dipahami. Ingkang kaping kalih maknanipun nggih susah dipahami. Susahipun teng pundi? Napa Isra Mi'raj niku kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Kok ora minal Masjidil Haram ilal Duku Seti ora? Kok mboten minal Masjidil Haram ilal Semarang? Tapi kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Iki karepe apa? Lho iki ya. Mula. Niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kok ora tekan ngendi? Niku sing nomor kawan. Ingkang kaping gangsal linuriyahu min ayatina, supaya iso dak duduhke tondo-tondo kekuasaan ingsun Allah. Apa kok dapat diduduhke tekanlah langit? Sementara ora ana nabine Allah kok diunggahno tekanlah langit. Nabi Idris sekali munggah langit wis mboten medhun malih. Nabi Isa munggah langit boten medhun malih. Nabi Musa kambus langit semaput. Mula nopo Nabi Muhammad kok diunggahno teng langit diduduhaken kekuasaanipun Gusti Allah. Iki nopo? Ingkang terakhir napa tutupane ayat kok innahu huwas sami'ul basir. Aku zat kang krungu, aku zat kang weruh. Krungu apa? Tur weruh apa? Gusti Allah krungu apa? Teko sapa? Weruh apa? Karo sapa? Iki mula niki monggo kin didedeli sitok-sitok. Nggih rampunge paling jam 3. Mula aja rame ya, aja rame sing tenang edul, sing klambine ireng-ireng. Hei, aja rame. Padang ngono iku rupane sing gak rame wae. Iki klambi apa to ireng-ireng iki? Apa njo nek klambine ireng-ireng yo oleh rame kan ya ora to. Kaya lunga konser ae.
do rame takjak ngaji sampean ora. Ya. Iki wedok-wedok leren sik, ngen takjak ngaji alon-alon. Ya niki ngaji jenis konser ya. Mula sing anteng sing tenang, takjak ngaji alon-alon. Wes tenang, lho krungu ora mau iki. Sing mau sing dawa mau krungu, krungokke. Lah ora krungokke ta, ya. Pun. Dados peristiwa Isra Mi'raj niku peristiwa paling muskil. Mula sampean aja badakno ngaji Isra Mi'raj karo ngaji liyane. Sampean ngaji liyane karo cekakakan iso. Pemene selawatan kalau gue gendera jengking oleh kalau meleding ini gue harapmu ya. Tapi nek iki ngaji Isra Mi'raj engko nguri-nguri meleding oleh saya iki ngaji sih alon-alon ya Bang Dukusti aja bengak-bengok tau kok kaya apa itu ada jenduli itu keplauan itu kancane itu. Ojo-ojo dibiasakno ya ngaji terus cekakaan ngono saking biasane apa ya. Nek ngaji ndagel guyu cekikian sampai akhirnya nek mulih niku mesti kandhane kiyaine mau lucu ora ngono. Ojo dibiasakno engko nguri-nguri. Sampean cekikian nguri saiki ayo ngaji dulu ya. Ya. Dari ini aja rame-rame ya, ini saking biasane yang padi ini ngaji organan barang kadang sampai jengking meleding mulo kadang tidak ngaji sing rada temoto iki angel kula ya rada apal wisan biasa ngaji woyo-woyo ya bon hari ini ngiri teko ngumpini iki apa iki ya kober-kober ana laler kawin nempel Inggih, dhumateng. Ban. Dados napa? Isra Mi'raj niku kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Napa sebabe? Sebab ini aku setunggal. Ini sampean pengen ngerti. Sebab Nabi Muhammad dadi Nabi, Nabi terakhir, niku ngaku penerusé Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad dadi Nabi nerusno perjuangane Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad kok ngaku dadi nabi, nabi dhewe ngono mboten napa-napa. Begitu ngaku dadi penerusé Nabi Ibrahim, masalah. Sebab napa? Sing nerusno Nabi Ibrahim niku tesih kuat. Sinten? Yahudi kali Nasrani. Nabi Ibrahim niku duwe anak loro. Sing setunggal nami ini pun Ishak, sing setunggal nami Ismail. Lah sak sampun ini pun Nabi Ibrahim dadi nabi sedo, sing dadi nabi ini ku Nabi Ishak kali Nabi Ismail. Nabi Ishak niku duwe anak rolas, anaknya rolas. Nah, Nabi Ishak niku dikenal kanthi jeneng Israil. Mula anak rolas dikenal kanthi jeneng Bani Israil.
Lah saking Bani Israel melahirkan nabimu Musa. Nabi sing hebat. Nabi sing tangane nek mlebu sak niku metu dadi listrik. Nek wong kaplok ngono mati. Tongkate diuncalno dadi naga. Dugepukno segara dadi jalan tol. Nabi Musa. Mula Nabi Musa niki dadi panutane tiyang kathah duwe kitab jenengane Taurat. Saking Nabi Isa, Nabi Musa melahirkan generasi Nabi Dawud. Nabi Dawud mesti dimplek-emplek dadi lambi. Saking Nabi Dawud lahir Nabi Sulaiman. Semut dijak omong, manuk dijak omong, saanane kewan dijak omong. Mbangun kuto ageng naminipun Baitul Maqdis. Saking ngriku lahir Nabi Isa alaihi salam. Paringi kitab naminipun Injil, duwe agama jenenge Nasron. Lah niki peneruse Nabi Ibrahim. Lah Yahudi Nasrani niki hebat-hebat. Nabi Musa niku saking hebate. Malaikat Israel lajeng nyabut nyawane tempiling. Sampai malaikat Israel niku ndase pecah. Tapi wong malaikat nggih balik malih kaya film kartun niku, dik balik. Niku Nabi Musa. Nabi Dawud niku nek nyuwara manuk tiba. Nabi Sulaiman ngongkon jin. Berarti turunan niki hebat. Tapi suwe-suwe turunan Yahudi, turunan Nasrani niki ora pati nurut karo Gusti Allah. Sebab ora pati nurut, mula akhire digenti kenabiane saking jalure Nabi Ismail. Jalur Nabi Ismail ngelahirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngelahirakan Nabi Muhammad diwangsulke teng Nabi Ismail. Nabi Ismail duwe tinggalan kali Nabi Ibrahim rupane nopo Makkah. Mula akhire Nabi Muhammad begitu dadi nabi mindah kiblat saking Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa dipindah datang Ka'bah. Lah iki. Lah begitu dipindah datang Ka'bah, tiang Yahudi Nasrani mboten trimo. Mula bendino merekayasa supaya nabi niki jatuh kenabiannya. Karena apa? Karena didongkel kali tiang Yahudi Nasrani. Salah satu carane dongkel tiang Yahudi Nasrani niku tako, ya Muhammad, kok kowe ngaku penerus Nabi Ibrahim iki ilmumu sak pira? Apa kowe ngerti ceritane nabi-nabi mbiyen? Apa kowe ngerti ceritane Nabi Adam? Ceritane Nabi Nuh, Nabi Muhammad ra iso jawab. Wong Nabi Muhammad ummi, ra iso maca, ra iso nulis. Wakhire bendino ditakoni Nabi Muhammad ra iso jawab. Dilokno, lha nek kowe ra ngerti aja ngaku penerusin Nabi Ibrahim. Mila Nabi Muhammad akhire diajari kali Gusti Allah, diceritani ceritane nabi-nabi mbiyen. Lembareng diceritani nabi-nabi mbiyen. Terus tiang Yahudi Nasrani niku takok. Takoke nopo? Nek kowe bener-bener penerus Nabi Ibrahim, aku pengen takok Muhammad. Takok apa? Nabi Ibrahim waktu bangun Ka'bah malih sabare runtuh. Iki teko ndi peletakan batu pertama nih?
Dari sudut mana meletakkan batu pertama? Nabi Muhammad wis gak iso jawab, wong ora ngerti. Nabi Ismail ngrewangi, Nabi Ibrahim ngrewangi bapakne iku ning pojokan ndi? Mutakoke ngoten iki Nabi Muhammad ora iso jawab. Lah Siti Hajar waktu golek banyu niku Safa Marwah iku sing ngendi? Pentol ndi tekan pentol ndi? Gunung ndi tekan gunung ndi? Mboten jawab Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad galau lagi. Piye iki takok aku ora iso jawab. Ya Allah, Yahudi Nasrani takok petilasane Nabi Ibrahim niku sebelah pundi? Tinggalan Nabi Ibrahim itu sebelah pundi ya Allah. Lah mula terus Nabi Muhammad diangkat teng langit Isra Mi'raj. Mula jawabane napa? Linuriyahu min ayatina. Dituduhno. Cek iso jawab takonane dulur tuweke Islam Yahudi kalau Nasrani. Nah. Lah begitu tekan langit petuk Nabi Ibrahim yo takok, Mbah, dulur tuwek kula ingkang nami Yahudi Nasrani takok. Penjenengan peletakan batu pertamane sebelah pundi, Mbah? Oh, iku sebelah kono ae. Engko teng rono nek medhun jenengane makom Ibrahim. Lah Mbah Mail sebelah pundi? Mbahmu Mail sebelah kono iku lho, ya, kono sebelah kono. Engko nek medhun teng rono jenenge Khidir Ismail. Lembah apa Mbah Hajar teng pundi? Mbahmu Hajar sebelah kono, pentol kono karo pentol kono kae kae Safa Marwa. Engko nek medhun teng rono nang paranono petilasanku iku. Lah jenengan balangi setan teng pundi, Mbah? Siji, loro, telu. Oh, nggih. Lah Ka'bah niki sejatosé napa to Mbah Ibrahim? Nek Ka'bah iku tinggalane mbahmu Nabi Adam. Mula wonge nang kono takoko dhewe. Takok Mbah Adam, sakjane Ka'bah niku biyen napa? Iku tengerku waktu aku medhun saka langit kang kawitan. Aku kuwatir ora iso bali, mula tak tengeri bolak-balik tak tengeri sampai tengeri iki dadi gedhe. Terus karo Gusti Allah diabadikan dadi nopo? Dadi Ka'bah. Kanthi disebut inna awwala baiti budi alin nasi lalladzi bi Bakkatam mubaraka. Lah nek Jabal Rahmah niku nopo, Mbah? Lah nek Jabal Rahmah niku pertemuan pertamaku karo Mbahmu Hawa, saking kangenku tak rakut penuh cinta dinehi tanda namine Jabal Rahmah. Lah engko nek medhun tili ana ya. Lho ngoten niku. Mila begitu wis weruh kabeh Kanjeng Nabi medhun. Begitu Kanjeng Nabi medhun Yahudi Nasrani takok. Piye endi Pak Ibrahim waktu peletakan batu pertama? Lah sebelah kene iki makam Ibrahim. Lah Mbah Mail sebelah ndi? Aku niku. Lembah Hajar sebelah ndi? Kene karo kene. Lah iki apa? Nggone Mbah Hawa karo Mbah Adam Jabal Rahmah. Nyawati setan ning pundi balang setan siji loro telu. Lho akhire Yahudi Nasrani ya kaget lho kok roh tenan. Lah niki lho pentingnya di dalam Islam orang mengerti masalah lalu. Pentinge wong ninggalke petilasan-petilasan ngerti jejak supaya mboten kepaten obor. Dari iku lho mula akhire napa? Kanjeng Nabi begitu wis ngerti didhawuhi Gusti Allah setahun pisan nek iso dikongkon napak tilas naminipun ibadah haji. Nah. Lha mula begitu Kanjeng Nabi ngerti niki jejake Nabi Muhammad, jejake Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad enak oleh jawab. Ya kene iki, ning kene iki, kene iki. Akhir dengan adanya tanda-tanda dan pengetahuan masa lalu seperti itu, mila tiyang Yahudi Nasrani akhirnya sebagian besar iman dateng Kanjeng Nabi.
Iman akhirnya dadi Islam. Lah sing ora gelem iman karek telung keluarga. Namine Banu Qunaiqah, Banu Nadir kali Bani Quraidah. Nah, tiga bani ini karo Nabi, Nabi Muhammad ya ora lali. Ternyata sing bubak alas Makkah niki Nabi Ibrahim, mula Nabi Muhammad begitu ngerti ambendino ndongakno Nabi Ibrahim. Kama sallallahi ta'ala sayyidina Ibrahim. Ya ora lali ndongake anak putune Nabi Ibrahim sing iman sing ora iman ndongake wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lha niki lho. Mula ulama-ulama sepuh, kiai-kiai sepuh. Niku mboten galak. Sing anyar-anyar niki galak, hancurkan Yahudi, hancurkan Nasrani, pateni Yahudi. Nek kiai sepuh-sepuh sampean pengen ngerti kenapa kiai-kiai sepuh niku tenang. Ora titik-titik hancurkan Yahudi, sebab kiai sepuh diwulangi wa ala ali sayyidina Ibrahim. Mula tetep ndongaake. Lha mula kangge ne kiai-kiai, Yahudi Nasrani niku dulur. Mula Yahudi Nasrani karo Islam niku ketemu dalam semua hal. Sing ora ketemu niku urusan kiblat. Yahudi kiblate Vatikan, Nasrani kiblate Baitul Maqdis, Islam kiblate Makkah. Tapi dalam hal yang lain ketemu. Handphone padha. Wong Yahudi ya nganggo handphone sing padha, nganggo iPhone, nganggo padha kabeh. Nek lunga haji wong Islam ya numpak pesawate wong Yahudi. Mula kiai ora kok ya terus pateni wong Yahudi ya ora. Wong awak dhewe niku nek karo wong Yahudi saling berhubungan nek urusan numpak pesawat. Sebab nopo Pak Habibie kongkon gawe pesawat ya urung dadi. Wong pesawate jenenge tetuko sing teko ra tuku-tuku, sing tuku ra teko. Kale tiyang Nasrani awak dhewe yang bendino berhubungan. Nek kiblate mboten, tapi nek wong wedok mesti berhubungan karo wong Nasrani. Urusan nopo? Urusan wedak karo parfum. Tiang pundi sing damel tiang Nasrani sing teng Prancis pinter gawe wedak, pinter gawe parfum. Lah wedak mriki, wong mriki wis mboten doyan, wong beras dideplok ya blondeng kabeh lho. Lah mulo kiai-kiai sepuru tenang, mboten kaya sing sakniki gerasah gerusu niku. Sampean pengen ngerti kenapa kiai-kiai itu tidak mudah terombang-ambing oleh gelombang kemarahan terhadap Yahudi dan Nasrani. Misalnya kaya Filistin tawawur Islam Yahudi karo Nasrani. Lah ya wis pantes wong Palestina niku tinggalane Nabi Ibrahim. Lah Islam Yahudi Nasrani niku anak putune Nabi Ibrahim. Mula nek tiyang rebutan tinggalane mbahne niku pun biasa. Teng mriki ana wong kok rebutan sawah niku mesti sedulur. Lah Filistin niku tinggalane Mbah Ibrahim, mula Islam Nasrani napa Yahudi ya tawur teng mriku royoan. Hindu mboten royoan mriku, wong Hindu mboten duwe turunan Nabi Ibrahim. Lho ngene iki ya. Supaya sampean ora kenang fitnah medsos. Dilokno kiai kurang galak karena rame lu hancurkan Nasrani Yahudi ndak. Lha mula-mula gelut. Lah karek nek sing teng Filistin niku wong Islam wong Yahudi Nasrani kuat-kuatan. Sopo sing kuat ya sing menang. Lah kenapa kok sing Islam kalah terus? Lah wong Islam niku paling enom. Tur ora tambah suwe ora tambah pinter. Yahudi wis mikir pesawat, sing Islam rata-rata lagi mikir katok cingkrang. Lagi berdebat tentang
jenggot. Yahudi wis tekan perlengkapan persenjataan, sing Islam malah balik numpak jaran kok latihan mana. Sing Yahudi Nasrani wis tekan ngendile mikir bagaimana sistem pengobatan dunia, sing Islam malah ono sing balik ngombe uyuhe unta. Lho kan mundur iki. Lha ngeten iki lho nggih. Carane ngeten iki mulo sampeyan aja gampang galau. Lha mulo penting sangat wong niku ngerti asal usul. Lho niku lho mulo nek Gusti Allah gawe ketinggalan makom Ibrahim, Khijir Ismail, Sofa Marwah. Lah mula para ulama niku nyonto kaya ngoten niku. Mila para ulama selalu bernyonto. Tidak mudah meninggalkan apa? Ora mudah menghilangkan jejak-jejak masa lalu. Ora titik-titik musyrik, ora titik-titik bid'ah, ora titik-titik salah. Iki sing rombongan kene iki kira-kira iki niat ngaji ora to ya? Mek saithik tok iki lho surtingin to ya. Iki lho mek rombongan iki tok. Iku simbole apa to klambine iku? Iki mek kene iki tok kok sing ora gelem ngaji, ora rame mek iki tok. 0, 4, 6 niku tok. Liyane yo ngaji iki. Iki sing biasa ngaji konser iki mesti iki sing ngene iki. Yo. Sing biasa ngaji konser go gendera iki mesti ngene iki mulane dijak ngaji kok ngene ra patek tenang. Soale ra iso jengking karo joget. Yo. Lari iki. Lah mula Nabi Muhammad begitu diajari iki lho tilase iki. Paham akhirnya menangan Nabi Muhammad ngerti ton. Tondo akhirnya Yahudi Nasrani melu wis Islam. Lho akhirnya Islam ini bangkit zaman Kanjeng Nabi karena nopo ora grasa kru krusu ora kaya saiki. Apa-apa terus ngerti-ngerti lagi enak haram ngono aja. Lha iki lho mulo sampean sing enom-enom nek pengin ngerti nopo kiai-kiai niku kok ora kadang melu grasah-grusu titik-titik haram titik-titik musyrik. Sebab nopo niku pembelajaran king Gusti Allah, pembelajaran king pangeran. Dan niku mila akhire niki penjelasannya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Gusti Allah zat kang krungu, krungu napa keluh kesahe Nabi Muhammad. Keluh kesah ditakoni karo wong Yahudi, kali keluh kesah ditinggal Siti Hajiti Khadijah. Oh niki ya. Oh wes iki mulai kok sik kono sik nek aji. Lah kita panjenengan sedaya. Nabi Muhammad niku teng mriko. Didadekke nabi ya teng mriko. Sing melu nabi ya wong kono. Lah awak dhewe iki wong Indonesia. Lha wong Indonesia sing adoh kaya ngene kok iso ngerti-ngerti ya dadi Islam. Padahal Nabi Muhammad ora tau ngulang ngaji tekan duku seti. Niki, berarti awak dhewe iki ya kudu ngerti. Nek Nabi Muhammad digoleke jejak munggah, lah awak dhewe ya kudu goleki jejak munggah tekan Kanjeng Nabi. Lha mula teng Al-Qur'an dingendikake nek siratal mustaqim niku ana siratal ladzina an'amta alaihim. Lha mula tradisine para ulama niki ngugemi Nabi Muhammad niku dadi nabi nggih teng mriku tok. Teng kawasan Makkah Madinah. Itu hanya terjadi tahun 600.
Lawak dhewe niki 2017, 2018. Nah, biyen critane piye kok iso awak dhewe iki dadi Islam? Soale sakniki kathah sing takok. Lho Islam iku teko endi sing kaya ngene iki? Kok ana Islam kok model apa? Yasinan, model tahlilan, model selawatan nganggo terbang iki kok endi? Kathah sing takok. Padha karo Nabi ditakoni iku mbiyen kok endi kok kowe iki ngaku penerusé Nabi Ibrahim. Saniki ya kathah sing takok. Terutama rombongan-rombongan sing saking Arab mriko langsung nakokke. Ana rombongane Khalid Basalama, ana rombongane Yazid Jawas. Niki nakokke. Wong Nabi iki ra ana 7 dinan tekan 40 dinan. Ngopo ning pati kok ana tekan 7 dinan tekan 40 dinan. Iki ra cocok. Lho kadang awak dhewe sing mumet nek ngono ditakoni. Apa ana kok bar salat kok salaman barang? Apa ana masjid kok ana beduke barang? Iku kok endi? Lho padha karo Nabi Muhammad ditakoni Yahudi Nasrani, juntrungmu teko endi? Kok ngaku penerusé Nabi Ibrahim. Lah saiki awak dhewe nek ditakoni, lho asalmu Islam iki teko endi? Wong neng kono jejubahan, neng kene kok dadi sarungan. Wong neng kono niku wedok dijilbabi berukut kok tekan mriki dadi kaya ngene iki kok endi? Teng mriki kurbane unta, teng mriki kok sapi. Lah. Teng mriki jenengane Syaikhun Ustadzun. Tekan mriki kok jenenge kiai. Teng mriki musala, teng mriki kok langgar. Teng mriki tilmidun muridun, teng mriki kok santri. Teng mriki kalimat syahadah, teng mriki kok kalimoso. Iki tak endi? Wiri banyak sekali yang mempertanyakan. Mula ayo ngaji alon-alon sing nom-nom soal zamane sampean sesuk tambah abot. Aja meng joget tok nek ngaji ya. Karena zaman ke depan semakin berat. Bahkan saiki wis kathah sing ngarani Islam teng Indonesia niki ora ana hubungane karo Islame Kanjeng Nabi. Termasuk Islam sesat. Lho ngene iki lah ya. Lah pula. Lah Kanjeng Nabi didunungne kali Gusti Allah terhadap orang Yahudi Nasrani. Mula Kanjeng Nabi ndunung wong terus duwe ton tanda. Kanjeng Nabi ndongake Nabi Ibrahim. Ditinggali Ka'bah setahun pisan diumbah. Resi ikiswae diganti. Lah, peristiwa-peristiwa ngoten niku terjadi di Arab, Tasian. Baru kemudian Islam sing model king Arab niki dibeto kali Sayyidina Ali metu saking Arab. Sing beto sapa Sayyidina Ali teng pundi? Teng Basrah. Teng Basrah lah. Basrah itu bukan daerah Islam. Basrah niku daerah Majusi. Majusi niku ora nyembah Gusti Allah, nyembah geni. Rajane naminipun Rustum. Akhirnya Sayyidina Ali dakwah teng Persia, raja Persia manut, nurut. Nurut jinten, nurut kali Sayyidina Ali, ngapek mantu Sayyidina Husain. Begitu ngapek mantu Sayyidina Husain, raja Rustum niki terus masuk Islam. Begitu masuk Islam, saiki wis ora nyembah geni. Lati yang Majusi niku nyembah geni, geni ne digele bangunan dhuwur namine mana? Manara. Begitu masuk Islam, geni ne diguang, manara ne digele ngarep masjid. Akhire masjide wong Islam ketambahan manarone wong Majusi, akhire duwe mana? Manara. Lah, tekan Pati jenenge menara. Ini ketemuan, yo. Lah saking Persia terus alon-alon dibeto Islam niku. Dibeto sinten?
dibeto kali Sayyidina Husain, terusno kali Sayyid Ali Zainal Abidin. Lah Sayyid Ali Zainal Abidin gawa Islam medal keng Arab duwe anak namine Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Muhammad Baqir ngadoh ke Arab duwe anak namine Sayyid Ja'far Shiddiq. Sayyid Ja'far Shiddiq ngadoh meleh keng Arab duwe anak namine Sayyid Ali Uraidi. Ngadoh malih duwe anak namine Sayyid Muhammad, duwe anak namine Sayyid Ubaidillah, duwe anak namine Sayyid Isa An-Naqib, duwe anak Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Lah Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambah adoh duwe anak namine Sayyid Al-Alwi. Duwe anak Sayyid Muhammad, di anak Sayyid Alwi, di anak Sayyid Ali Khaliq Qosam tambah adoh. Duwe anak Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, duwe anak Sayyid Alawi Amil Faqih tambado. Sayyid Alawi Amil Faqih duwe anak naminipun Sayyid Abdul Malik sampai Mongolia. Dateng Mongolia Sayyid Abdul Malik duwe anak namini Sayyid Ahmad Jalaluddin. Sayyid Ahmad Jalaluddin pindah Campa mriki. Dateng Campa duwe anak Sayyid Muhammad pindah Pase. Teng mriku duwe anak Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu teng tanah Jawa. Lah teng Jawa, wong Jawa duwene Hanacara kok ora duwe Alibata. Mula Syekh Jumadil Kubro ketemu wong Hanacara kok apa Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir dadine Syekh Jumadil Kubro. Nah, melebu teng mriki. Lah teng mriki manggon teng Turgo Merapi Jogja mriko. Lah mulai ngulang wong Jawa kenal Islam, diulang Quran. Wong Jawa duwe Hanacaraka diulang alhamdu metune alkam. Du wong Hanacaraka ora di huruf ha. Ya Hayyu Ya Qayyum metune ya kayuku ya ka. Umu Rabbil alamin ora duwe huruf ain duwe nengo, mula metune Rabbil alamin. Ora duwe huruf dot duwe nelo, mula Ramadan metune romel romelan. Niku sistem pembelajaran ngoten niku. Nggih. Niku mlebune teng mriki. Lah Syekh Jumadil Kubro duwe murid nggih. Duwe murid naminipun Samsuddin. Samsuddin pindah Jawa Barat damel pesantren Kuro teng Kerawang. Dikenal kanthi jeneng Syekh Kuro. Duwe murid Datuk Kahfi pindah Amparan Jati Cirebon. Teng mriku duwe murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati ngislamno pejajaran. Lah Syekh Jumadil Kubro teng Jawa Tengah duwe anak nami Ibrahim pindah Palang Tuban. Duwe anak malih namine Ishak pindah Gresik. Sing Nabi malih apa sing Maulana Ishak duwe anak Sunan Giri. Niku. Lah ingkang Ibrahim duwe anak Raden Rohmat Sunan Ampel. Lah Sunan Ampel niki nggih duwe anak naminipun Makhdum Sunan Bonang. Sunan Bonang duwe murid namine Sunan Kali Jogo. Lah Sunan Kali Jogo duwe murid namine Ki Penjawi. Sing akhire napa mbangun kutha jenengane Pati. Lah ya alon-alon iki ora kliru. Lho ngene iki ki wong nek mboten dijelasaken niku rumangsane Islam Indonesia niku copot ora ana hubungane kare ngono. Enten.
Lah nopo Islam Indonesia kok coraknya berbeda? Sebab Islam teng Indonesia waktu Syekh Jumadil Kubro niku teko mriki nggih, niku mriki sudah menjadi negara besar. Teng mriki onten kekuasaan naminipun Majapahit. Majapahit niki penguasa 2/3 dunia. Wonge wis pinter. Kaya Sayyidina Ali mlebu Persia petuk wong pinter. Tariq bin Ziyad mlebu Eropa ora petuk wong pinter, petuk wong bodho-bodho. Mula Islame teng Eropa niku ora matek pinter. Teng Afrika nggih ora petuk wong pinter, tapi waktu Syekh Jumadil Kubro petuk wong pinter. Lah teng mriki yo angel jelas no Islam. Tiang pati ibaratnya diceritani suwarga kok banyune mili. Wong mriki ra patek tertarik. Wong-wong Jawa niku banyune wis teng pundi-pundi mili. Diceritani suwarga iku woh-wohane akeh, wong pati ora pati tertarik. Wong pati niki gudange woh-woh, woh-wohan tekan teng sawah ciplukan mawon kathah. Loh. Niku lho. Dijak omong wong Arab, ngejak omong Syekh Jumadil Kubro, ngejak ngomong wong Jawa ya bingung zaman semono. Sebab wong Jawa niki peradaban bahasanya sudah lebih maju. Syekh Jumadil Kubro keng mriko ngulang ngapa ngunekke rus napa berak apa sego. Wong mriki niku sego niku nomor telu. Nomor siji niku nek tesih teng sawah jenenge pari. Nek wis dipanen jenenge gabah. Nek digiling jenenge beras. Nek digiling kok pecah-pecah jenenge menir. Buntel godhong jenenge lontong. Buntel janur jenenge kupat. Didangtok jenenge gondol cecek siji jenenge upa. Ublek-ublek jenenge bubur. Lali ngangkat silite gosong jenenge intip. Ora kepangan jenenge karak. Lha wong Arab waktu ngono nameng rus ngono tok. Kenapa kita punya bahasa? Lha itu mangkano. Tiang Arab waktu niku ngandake tiba sakoto. Nah wong Jawa niku nek tiba niku delok tibane. Nek mengarep jungkel, nek lambene lemah tok nyosop. Nek mengburi ngep blak. Nek mrene glempang, nek ambrek ngono iso. Lah. Wong Arab waktu niku ngendikake naum, wong Jawa pun seje. Nek sing turu kok wong hebat nendro. Sare. Film kekasih kita bubuk. Wong biasa tuh turu. Ono copet yo micak. Bahasanya sudah macam-macam. Cuma karena Islam ketika mriki niki petuk dengan peradaban yang sudah maju, sudah mapan. Tiang Eropa waktu niku duwe alat musik jenengane gitar. Tiang Arab duwe alat musik jenenge terbang, tapi wong Jawa duwe alat musik jenenge gamelan. Gawe terbang gampang sebab kayu karek ngetok, gawe gitar gampang kayu karek ngetok, tapi gawe gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik tekolo logam. Dari kemula bangsa ini dewe ini bangsa yang memang sudah sangat maju sampai nojo lali. Wong Eropa duwe cerita Cinderella. Wong kene yang duwe cerita bawang putih, bawang merah.
Wong Eropa duwe cerita Samson, kene yang duwe cerita Bandung Bondo Woso. Kono duwe cerita Romeo Juliet, kene duwe cerita Roro Mendut Prono Citra, duwe cerita Andi-andi lu lumut. Wong kono duwe cerita kura-kura ninja, awak dhewe yang duwe cerita kancil nyolong ti timun. Duwe kabeh. Lah itu mangkakno nggih. Kita harus tahu nek Nabi Muhammad niku gak dibantah kare musuh-musuhe, dikasih penjelasan tentang masa lalu. Lah kita juga tapi tak kei penjelasan tentang masa lalu, nek dibantah gombal-gombal niku cek ngerti. Wah, niku wis maju. Pono Islam teko mriki ngendikake Allah wong mriki wis duwe cerita pengiran. Diceritani salat mriki duwe cerita sembahyang. Mula ndak gampang waktu niku. Ngira lengkap. Wong kono panganane mek daging tok, kene panganane sakanane ana pari ya dipangan, ana jagung dipangan, telo pangan, tekan gadung ya dipangan. Sakanane dipangan. Nah, akhirnya para wali dalam situasi semono saya Jumatil Kubro Sunan apa Raden Rohmat piye carane ngislamke wong kaya ngene iki. Nah, disitulah akhirnya muncul gagasan-gagasan pengislaman. Di Islam no alon-alon diulang ayo cepet ngelakoni apik ninggal sing elek ngoten ya mboten saged nek cara arape samir ala khairin fatruk anil bago mula supaya wong Jawa waktu niku paham samir dadekke semar khairin dadekke gareng fatruk dadekke petruk bago dadekke ba begong. Nah, nek wong Jawa pengin diulang apik, zaman semono mung dikongkon delok ta tangan. Yo, iki barang apik sebab anane ta tangan, pipi apik dilus-lus tangan, lemah apik dimplek-mplek tangan, kayu apik digraji ngangge ta tangan. Mula wong nek kepengin apik aja lali ta tangan. Tangan sing paling apik jempol. Lah jempol iki ora sempurna nek ra eneng jentik, mula maknane jentik jauthak-athik barange lian aja nyolongan. Mboten didalili asyariku wasyariqatu faqtu aidiyauma hadis lau anna Fatimah binti syaraqat laqadtu yadhangi mboten nameng jentik jauthak-athik barange lian. Iki tak jenenge jentik soal iku nginjen silite pi ite. I jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra rai aja dadi penjilat. Iki penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong. Sombong iki penuduh nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Nek ana manten kongkon ngenehi cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, sampean wis tak geget-geget, wis tak gadang-gadang, aku wis mantep gek dang mlebu. Nek gawe omah kongkon ngenai gedang sak tundur neng wuwungan supaya nek tukange lesu ora munggah medhun golek panganan. Kuwi iki pembelajaran-pembelajaran dasar, mangkane corake akhire siji. Kenapa? Karena sudah beradab. Nah, sing paling angel zaman semono ngulangi wong Jawa. Diulang nopo? Bedake wong Hindu karo wong Jawa. Nek wong Hindu niku nek mati urip malih jenengane reingkar nasi. Lah nek wong Jawa zaman nek wong Islam niku nek mati bab 12 innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, supaya wong Jawa niku paham zaman semono bedane innalillah kali reinkarnasi, mula innalillahi dijawokno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, wong Jawa diulang ngangge tembang. Lah mula tiyang Jawa niku diulang ngangge tembang, soalnya nek wong Jawa niku nek nembang niku gampang
eling. Pulang nganggo tembang, wong Jawa niku senengane nembang. Weru mentok yo nembang tok, mentok tak kandhani nembang. Weru lintang nembang, yen ning tawang ana lintang, jayu nembang. Bojone ilang wong Jawa niku yo nembang, dang bali yo sri nembang. Bahkan wong Jawa niku ndelok silit mawon nembang demok silit kudi genayu kan nembang. Lah mula supaya wong Jawa niku iso diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun, waktu niku digaweke tembang jenenge maca pat. Napa maca pat niku wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa king akhirat medhun alam donya manggon jero raga. Raga niki gawean duku sedhi, mangan, ana sing metu dadi uyuh, ana sing metu dadi tahek, ana sing metu dadi umbel. Lah ana sing disimpen dateng mriki namine nutfah. Simpenan panganan sing teng mriki niki mangke calone digawe-gawe ya. Anak mula teke bapak teke ibu dicampur. Telung wulan dados segumpal darah, petang wulan dados segumpal daging. Lah nek wis dadi daging nyawa diceluk dul medun nggih ya Allah. Ngono nek kono isih eling gak nek aku pangeranmu alastu bi rabbikum weling ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahid nanggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Fan fukhur ruh maka ditiup ruhani ke dalam daging akhirnya daginge urip tek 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 emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit dukuli rambut diproses teng jero weteng sangang wulan metu. Lah begitu metu nyawane neng jero sing ketok bungkus bungkuse lah bungkus ya tergantung sing gawe. Nek sing gawe pesek metune pesek, nek sing gawe bangir metune bangir. Lah nek sing gawe kok ayu karo ganteng lah metune kaya niki. Yo. Lah supaya wong Jawa niku paham dijelasno, nyawa medhun niku koncone papat, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli jenenge jin korin kali hafadoh. Supaya wong Jawa paham dijenengke dulur papat limo pancar wali biyen iki. Lah begitu wis ngerti dulur papat limo pancer, mulo pancer iki nek butuh apa-apa iso ngangge dulur tengen, iso ngangge dulur kiwa. Pancer pengen bojo ayu nek nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim I love you, ora gelem sing tengen nganggo kiwa. So nama teka jiajiku jaran go goyang yo padha I love you nek. Nek pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa bila nek dalan kiwa sunama teka jiajiku Bandung Bondo oso. Pengen sugih nek dalan tengen salat duha ya fatahu ya rozak. Nek ora gelem tengen nganggo sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung ka kawi mulih ya su sugih. Oh mula kiai kali dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat ya dongane mandi. Sami-sami mandi. Golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun sing ora tau adus yo ketemu. Padha padange, ming padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Golek pitik ilang nganggo sentolop lampu baterai niku yo pitike ketemu, nganggo blarak digendel diobong pitike yo ketemu. Lampune isih utuh blarake entek kobong. Ngulangi wong Jawa mbiyen. Lah terus begitu ngono digaweke tembang kang kawitan jenenge tembang Mas Kumam, Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Kemambange nyawa medhun teng alam donya. Nyawane sambut ngapati mitoni wacana Quran, wacana selawat, ragane sambut imuni sasi.
Nek wis bar mas kumambang menungso kesusul tembang mi mijil, menungso bakal mijil lahir lanang lahir we wedok. Nek lahir lanang ake koi wedhus loro, nek lahir wedok ake koi wedhus si siji. Nek wis bar mijil tembange kinan ti lah cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk wayah ngaji kok ora ngaji tendang wayah ngaji kok mancing cuklek pancinge isi tetep mancing ya disat kaline ndak ada belas kasihan karo bocah kinan kinanti nek umur kinanti ngaji ngaji ra ngaji kaplok. Mulane ana bocah wayah ngaji kok dolan tampile. Sampeyan dadi wong tuwa nek anak tembange kinanti aja duwe welas asih. Wayahe ngaji saduk. Nek bar ngaji terserah rejak nang Indomaret apa karepe. Tapi nek wayah ngaji kudu keras. Soale nek kinanti ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang si sinom bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono mulai ke taman asmara jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Lek nek wis bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar gambuh rabi menungso kesusul tembang dandangku lo dandang niku pahit gula le ki entuk bojo kok bagus pinter duwite akeh ya gula entuk bojo wis rupane elek ra tau nduwe duit jenengane ngramal togel pahit oleh dandang mula tembang manis pahitnya kehidupan wong Jawa diulangi tembang dandangku gula lah nek wis bar dandangku lo tembangin nopo dur Durma, endi dharma baktine uripmu? Nek gedhang metu wae nggo pakan manuk, nek pelem metu wae nggo pakan codot, klopo metu wae iso disanten. Lah menungso wae apa? Mana buah kehidupanmu? Nek duwe bondo, endi bandamu yang kamu dharma baktikan? Nek duwe ilmu, endi ilmumu yang kamu dharma baktikan? Nek duwe tenaga, bondo, endi sing mbok dharma baktikan? Menungso kok ora nang berdharma bakti, ora nang labuh labet urip, kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur sekondo, donya dengkul wis linu, untu wis protol, mripat wis lamur. Maune mangan salak klethak isine pecah, saiki mangan jadah untune copot. Ngene ta maune uber-uber bal sedina ping 5 kuat saiki nguber putune ra gelem adus mengkis meng. Kis niki maknane pangkur. Sing maune tatone naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lah niki wis pangkur wis nang mung mungkur nang mlebu Mas. Jet raketang setahun pisan riyo. Riyo mlebu masjid rono. Nek ora nang mungkur menungso kesusul tembang megat. Roh copot rogo sak sukma nih terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku ba tok lebok ke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap siap mlebu lawang ciyut petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni merobuka Allah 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 malaikat mungkar akhir ngamuk goblok muni Allah ora iso tawapuk lambene tapi ajeng ditapuk ketekan malaikat roh roke pojo aja piye iki muni Allah ora iso iya karepe ya Allah tapi ku ilat duko seti ora duwe ali bak tak duwene hono cara cara konang wis gelem belajar wis anggere ana pengajian ya ta teko diniati belah belajar mulo sampe nek ngaji niki niati belajar nek matane melek matane belajar nek kupinge ngrungokno kupinge belajar lah nek turu berarti ora belajar mripate ora belajar kupinge ora belajar tapi selagi bokonge isih lungguh teng mriku bokonge bokong belajar
Mula sampean nek ana pengajian iki teko niati belajar. Ora iso melek turu wae. Mripate ora belajar ning sing belajar bokong. Bokonge sesuk sak waya-waya mati diitung matine wong belajar. Terus takoni endi ngajine motomu pun entek ya Allah. Nah kok entek? Lah bar mule ngaji ana wong ngising kula muni, "Wow, ana ya entek ganjarane." Lah ganjaran sing ngisor teng kuping ndi? Kadose sing teng kuping nggih entek ya Allah. Lah ganjaranmu sing ndi sing isih ana? Kadose sing teng bokong ya Allah. Iya, hitung bokonge. Watasyadu arjulum. Oh. Isih ana ganjarane bokong. Ya wis bokongmu mlebu swarga. Hah? Bokong tok ya Allah. Lha mula wong niati belajar. Teng mriki nek ana tarekah sampean ya nang melu, nggih. Nek enten mursyid tarekah teng mriki sampean nang beat. Nek wiritane kakehan dinyang ngoten lho. Kanjeng Nabi kongkon salat ping 50 dinyang karek li 5. Lah nek sampean melu tarekah kok wiritane kedawan ya dinyang. Yai, kula ngenyang. Lha piye wiritane ping pira? 100 mboten kuat. Nang kuatmu pira? Sedasa. Lah sing 90, panjenengan sing nanggung wong panjenengan imam kok. Kula nitip mawon, kula kan kelasnya penumpang. Penumpang iku turu ngorok tekan nggon sing kudu melek niku sopir lho ngoten niku. Mula sampean melo, ora kuat kata ya dinyang. Nah ini sopir, lha niku. Lah mula mati nih wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Lho akhire Sunan Kalijaga Sunan Bonang gaweke gamelan niku mosok tembange wis dadi ya. Kok ora ana gamelane gekke gamelan slendro pe pelok sing muni nang ning nang nong dangdang dangdang gung urip iki nang ning nang nong ya nang kene ya nong ko no nang kene ngaji nang kono nyolong pi te urip ya ngono kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat nek elek terus ip Blis, lah nek menungso ya kadang apik, kadang lek mulo nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, dang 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 gung, dang dang bali nang Sang Hyang Agung dang bali oh nang Gusti Allah. Nah cuman wong pati kadang ra ngerti nang ning nang nong dang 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 ngono. Lah niku mulo bejo sampean ngene iki diitung belajar. Anak ra gelem belajar blas ya ditapuk tenan merebuka ha merebuka canggah gulune sampean karo malaikat langsung dadi wareng wedi ndelok akhirat cemplung non neraka diudek angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil kotarangan bodol gecek ajur mumur kaya gedebok bo basa mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo Gusto lu ngerti niki piwulang piwulang zaman para wali. Mula corak Islam teng Indonesia sangat berbeda. Nggih, sangat berbeda coraknya yang ada di sini. Lah terus akhirnya begitu diulang alon-alon gelem sembahyang. Cuman wong Indonesia tanahnya terlalu indah. Nek tiang Arab niku nek salat jam 11:30 manjing zuhur iso dijak salat. Tapi nek tiang Pati 11:30 tesih teng saben tesih ngarit tesih nopo. Mula kiai mriki mbiyen nek ngundang salat 11:30. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ora teko-teko ya robana. Ya Rabbana ora teko-teko ya tombo ati wong pegel nambani atine dhewe isih ora teko-teko ya diwamuk diuruki anjang-anjang jirantel teko lho niku mula teng mriki coraknya nek puji nek salat ana puji pujian terus Allahu Akbar ana ting-ting bakso gratak-gratak gabah kukuda hujanan mulo akhirnya bar salat ditam tambal ngangge zikir la ilaha illallah la ono sing protes sakniki karena sing didelok niku
Nabi aku maca sahabat iki nek zikir meneng. Lah apa sampean gedhek-gedhek? Lah nek teng mriko murite Nabi zikir meneng atine teng Gusti Allah. Nek wong duku seti dijak meneng ini ya turu. Lah ini corak-corak mriki. Lah waktu zaman saya Jumadil Kubro dugi nggih. Teng mriki nggih enten masalah. Napa masalahipun? Masalahipun tiang Jawa waktu niku onten sing doyan menungso. Wong Jawa niku eneng sing doyan menungso. Sebab napa? Agamanipun Hindu sakderenge Islam. Cuman Hindu niku apik dilakoni sing Brahma. Hindu Brahma. Cuman Hindu Brahma niki sing angel matine. Sebab tiang Hindu Brahma niku zaman semonten nek mati niku kudu ilang rogo sak sukma sukmane. Dadi muksa namine lap ilang ngoten. Supaya iso ilang rogo sak sukmane, tiang Hindu niku nglakoni upawasa. Upawasane ku mboten mangan, mboten ngombe, mboten demok bojo. Mandek teng sak enggon ngeten iki. Lah mangke terus awake mimpes cilik-cilik lap ilang murca. Lah ternyata kathah sing tiang niku gagal wis mimpes cilik-cilik ngono weling weduse. Wis mimpes cilik-cilik eling bojo, bojone akhire macet. Ajeng ilang mboten iso, ajeng balik gedhe mboten iso. Akhire kathah tiang Jawa niku gagal muksa dadi jenglot utawa bathara karang. Mula sampean nek duwe jenglot aja didol larang niku produk gagal muksa. Lho akhire tiyang Jawi waktu niku kapok angger muksa gagal angger muksa gagal golek ajaran sing luwih entheng boten ajaran muksa tapi ajaran ngerogoh sukma. Lah supaya iso ngerogoh sukma ngentuk ajaran namine ajaran Kali. Ajaran Kali niku saking Durga, Durga saking Siwa. Boten diulangi muksa ning diulangi ngerogoh sukma. Lah supaya iso ngrogo sukma lanang wedok muter udo kabeh melakukan hubungan seks bebas sak blengere. Supaya pikirane tenang diombeni arak, supaya mangke petenge tenang pakane tumpeng, supaya mangke nek sukmane lunga awake mboten obah mangan daging menungso. Niku namine ajaran Bhairawa. Akhire tiyang Jawi saged waktu niku lanang wedok muter udo kabeh sek bebas. Wetenge dipakani tumpeng, pikirane diumat akal apa? Akale bertenang ngombe arak. Sukmane mangke nek lunga supaya awake mboten obah mangan daging menungso. Akhire iso ngrogo sukma bareng sukmane lunga dijak nyolong jenenge ngepet. Sukmane lunga jak mateni wong jenenge San santet. Sukmane lunga jak nyenengi wong wedok jenenge pelet. Akhire teng Jawa tukul ilmu anyar namine santet pelet ngepet. Nggih. Okay. Mboten lho. Nggih. Dadas terus akhirnya iso ngro iso santet pelet ngepet. Ndak bareng ngoten niku anger ana kiai teko dipangan. Salah satu pusate nggih teng Pati mriki. Anger ana kiai teko dipangan. Mila akhirnya kiai-kiai entek niku zaman saya Jumadil Kubro awal. Mula digolekno kiai sing ra iso dipangan wong Jawa. Wong Jawa mboten iso dipangan. Naminipun sinten saking Persia, naminipun Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi. Nah, ilate wong Jawa nyebut Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi angel, mula dikenal jenenge Syekh Subakir. Wakire digiring alon-alon tiang-tiang ngeteni kali Syekh Subakir melayu teng pesisir kidul mriko. Sebagian melayu ngetan, sebagian melayu ngulon. Sing melayu ngetan munggah Gunung Lawu, melayu ngetan munggah Gunung Kawi, melayu ngetan Alas Purwo Banyu Wangi. Lah teng Alas Purwo dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengoro.
Syekh Subakir pun sepuh diuber kali murid namine Mbak Isha. Lah akhire tiyang mriko nyerah, menak sembuyu nyerah, anake sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparingke Mbak Is. Mbak Isha pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Nggih. Lah akhire sebagian Melayu teng Bali, sebagian Melayu teng Kediri. Teng Kediri diuber kali Sunan Bonang. Lah akhire nyerah, bareng pun nyerah. Akhire yo wis enak. Bareng nyerah kali Sunan Bonang, aku aja mbok pateni ya ora apa-apa. Ora tak pateni, mutermu tetep ora apa-apa. Ning aja uda arak ganti wedang biasa, tumpeng iku halal tetep ora apa-apa, ingkung menungso diganti ingkung pi pitik mantra ngrogo sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Lha mula awak dhewe ketinggalan adat tumpeng, tumpengan. Tumpengan niki wis didandani kali Sunan Bonang. Mula murid-murid santri ora tau ana sing mempersoalkan tumpeng. Ngoten lho. Lah mula ana wong takok bab tumpeng critane niki wau, nek isih ngeyel ya tapuk lambene ngono mawon. Dari gila. Lah ini perkembangan nek nabi diurutke munggah, cek ngerti asal usule, lah coba awak dhewe mbuka asal usul usule amma ba'du. Dari iki lagekmu kodimah kula. Kula durung mulai ngaji. Lho nek ngaji lah enten amma ba'dune. Lah niki dereng kula dereng mulai ngaji wong kula mukodimah mawon. Soalnya bar niki enten sholawat, enten sholawatan, kula mukodimah mawon. Dadi niki tak kei mukodimah kula dereng ngaji Isra Mikraj. Iki gek mukodimah tok sampean sik paham asal usul usule. Lah terusane mbuh kapan sesuk nggih. Nek sampean sakniki ajeng sholawatan monggo. Kula tak wangsul riyen, matur nuwun ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.